sapa wonge lumaku ana sak dhuwure dalan kanggo ngangsu kawruh Allah bakal gampangake dalan tumuju suwarga. Nek empun tuwa dikathah-katahi golek dalan padang. Mboten kaya gaplek tringkilan saya tuwek saya petakilan. Sebab nek empun tuwa ngenteni metune nyawa. Terus nalika yuswa sampun sepuh kita sami kedah ngatah-ngatahi muhasabah. Ngitung-ngitung sepira dosane, sepira ngamal soleh. Supados kula panjenengan sami mlebet golonganipun tiyang-tiyang ingkang dawa umure kathah ngamal soleh. Nalika sampun seda pinaringan husnul khotimah, seda kanthi kahanan ingkang sae, boten seda kanthi kahanan sing elek.